Yuk, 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 yuk. Yuk. Kalendo pangitamu sapu ikpat Pocleng setane selamat Gugu karpiku Oh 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 Yo, oh, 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 oh yeah. Yudha sang satriya tama tepi ingkang sumpah prajurit nadya mila bangsa nilata nya dadya prataruna kusumane bangsa sumpah ing yudha sang satriya tama tepi ingkang sumpah prajurit nadya mila bangsa nilata nya dadya prataruna kusumane bangsa yo yo ôi ê ô ê ya ê ha ê ô yo o ôi quay sumangka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing dadya prataruna kusumane bangsa yo ae os ya Argetek sumangka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa Sumangka ing yudha sang satriya tama
ingkang sumbang prajurit Nada mela bangsa lilata ing nyawa Datya prataruna kusumaning bangsa Ae yo ye as yo ae o ye yo ye as ya o ha o ye o ye yo ya o ya o ye ya ya o e a ha e o ôi saya dari kampung baru anak kambing saya dari kampung baru ya
Nyuwun pangapunten wonten adicara dalu menika kados sawetawis wonten atur pangandikan saking Bapak Dukuh semoga papan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang saya hormati tokoh masyarakat di wilayah Padukuhan Gandekan, Bapak RT, Bapak RW, semuanya yang hadir di malam hari ini dalam rangka pentas kesenian jatilan kreasi baru dan klasik Kudo Ngesti Budoyo yang bertempat tinggal di Padukuhan Gandekan RW 10 Telogadi Mladi Sleman. Bapak Ibu yang hormati, yang pertama saya mengucapkan selamat datang semuanya para pandemen kesenian tari kuda lumping yang pada malam hari ini pentas di halaman Dukuh Padukuhan Gandekan. Mudah-mudahan acara dari tadi siang pukul 13.30 sampai nanti pukul 00 kurang lebihnya mudah-mudahan aman, tidak ada halangan suatu apapun. Selanjutnya saya sangat berterima kasih kepada pengurus kesenian Jawi Kuda Lumping yang pada malam hari ini telah melaksanakan kegiatan guyub rukunnya dalam acara pentas malam hari ini. Selanjutnya juga Bapak Ibu semuanya yang telah membantu kegiatan malam hari ini, saya Dukuh Gandekan mengucapkan banyak terima kasih atas bantuannya dan mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian selalu diberi kekuatan dan kesehatan. Para pendemen yang kami hormati, selanjutnya pentas malam hari ini dalam rangka syukuran dari anak saya yang pada malam hari ini beliau telah mempunyai uni nggih. Sebelumnya nek di rezeki kepengin napa nggih Padukuhan Gandekan atau rumah saya untuk acara pentas kuda lumping. Alhamdulillah pada malam hari ini terlaksana kegiatan itu. Dan saya juga sangat berterima kasih kepada para penabuh, para penari, para pengurus, tokoh masyarakat semuanya yang telah mendukung kegiatan ini. Selanjutnya saya tetap derek pesan kepada penonton semuanya, pokoknya dilarang membuat keributan. Dilarang membuat keributan. Kalau ada warga yang membuat keributan, urusannya dengan saya dan dengan kepolisian. Siapapun yang membuat keributan di acara saya, urusannya dengan saya. Oke. Sekali lagi, sing gawe urusan dengan acara malam ini,
nek sampai buat kerusuhan urusannya pribadi saya. Selanjutnya monggo dilanjut sampai selesai, sampai pukul 00 kurang lebihnya, nggih, monggo para penari semuanya sing dong hati-hati, kemudian pawang ya sing dong hati-hati, nggih, karena ini di acara malam hari, nggih. Dan malam hari ini juga keamanan juga dipantau dari Polsek Melati dan selalu hadir. Tadi sudah ada satu mobil yang telah mengamankan acara kesenian Jawi ini. Selanjutnya juga dilarang kepada Bapak Ibu mengganggu pawang atau para pemain klenik, itu yang saya maksud. Kalau nanti ada yang mengganggu, pokoknya urusannya dengan saya, karena ini sing digawe saya, okay? Yang digawe saya dan anak saya, dukung gantian yang digawe. Kalau ada sing isruh, urusannya dengan saya. Hanya itu yang kami sampaikan. Selanjutnya monggo dilanjut, para penari semuanya sing dong hati-hati lidon jadil, okay? Kemudian lenari sing apik, sing nonton banyak sekali. Ada kurangnya mohon maaf, kita akhiri. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cucu saya, ini sing ditanggapke. Isune niku nganu kitanan, urung wayahe. Niki 3 tahun. Ini cucu saya sing seneng banget ana jatilan, akhirnya niki ngomong bapakne kon nanggapke jatilane dhewe. Ha niki mangke melu jatil terus niku. Ada kurangnya mohon maaf, monggo dilanjut. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, matur nuwun. Niki ada nopo? Ada tumpengannya, ada pemotongan tumpeng, nggih. Ucap syukur dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki yang diberikan kepada keluarga saya, putu saya, anak saya, mudah-mudahan nantinya iso nanggap neh, nggih. Amin. Hanya itu, monggo Mas. Bulan ini. Kang Luru ayo. Kang Luru. Biasa. Kang Luru ayo.
Ayo. Ayo sayang. Cek, cek, cek. Ayo yo. Yen kelingan marang sliramu wong ayo. Kaya rino cetro ning atiku. Zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Dedek semono sliramu nate Yo. prasetyo. Hei Bunga susah dilakoni kanthi lelo. ayo Aku ngira yen sliramu citra ning jagrama pilih karo priya liya. kodong esti budaya. Ayo Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget wongso Duh wong ayu mung melengko mring sliramu. Aja teka welas putra putrimu. Aku wong ora guna apa turga jiwa wis tak trima wis ra karo sing kuwasa. Iya. Lolo. oh iya. Iya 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 iya. Semoga Mas Dika yen kelingan marang sliramu ayu so kaya ya rocit jroning atiku iya iya zaman biyen-biyen aku katon napa saiki aku iki katon napa Semono sliramu nate prasetyo. Bunga susah dilakoni kanthi lilo. mula aku ra ngira Apa yen iya? sliramu citra tinggal krama pilih karo sinden liya. Wase. tuh Sakno Ayo. janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki
ora guna apa tur jiwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa Wis tak trima pasrah karo sing kuwasa. Loh, ya. Jih, setunggal lagen Magatresna sampun. Anjir. Dilanjutke napa? Ini tadi ada permintaan lagu Dek Teplon. Oh, pripun. Mintanya esok enjang. Oh, jih. Spesialnya kagum Mas Bendol. Oh, Mas Mangso. Bendol. Ya, Oke. sama Mbak Ika. Oke. Nek Mbak Ika orang Dipinangan. sini sayang. Oh, orang sini Mbak Ika. Oh. Neng Mangsel ki meng buruh nggone bojone. Nggih, monggo. Anjir, dipinangani Mas. kudu mesti budaya Kesenenganku. Ayo. esok enjang di sorene sonten Sorene sonten. binjang di ake tumon sinten Saben dina nelongso ati kena lan tuwa sak selae tansah disia sia Yen janji jare rastani telah apa ya teko bukti lan saboyo pati ora bakal lali marang aku iki ono wae saiki wis janji rumah tangga mung kanggo ampirane teko lunga sakepenae dhewe alesane ngurusi gaweane babar pisan ora ono buktine mangan gurih mas ojo mangan nongko mangan bakmi mas digoreng nongko biar kena apa mas bendel kok beda sebetulnya dikit tinggal lungo yo ayo yo kudu ngesti budaya kesenanganku ayo yo iya ayo besok enjang mas sore sonten sorene sonten kula enjang mas ketumut sitan saben dina nelongso ati gelong lan juwa sak solae tansah sia biyen
janji sari tresnane Lah apa iya teko mukti sapaya pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis blenjani Matangga mung kanggo ambirane ambirane kolongo sanggepenake dhewe alasane ngurusi gaweyane babar pisan ora ana buktine mangan durit mas aja mangan nongso iya mas digoreng lengo biyen kena apa saiki kok beda saben dino tansah disia-sia saben dina tansah ditinggal lunga Lo ya. Terima kasih. Esok enjangnya sudah. Nggih, sampun Sudah dadah. tetep lonje. Nggih. Yo, monggo Pak De ditarik riyen Pak De. Semoga Ayo, Pak, Bapak dokter hantu. De. Ini Pak dokternya Mas Depi ini. Oh. Yuk sayang, yuk bareng aja yuk. yo yo Hei. long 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 yo Terus tuntas kalau Bandung rawe rantas malam putung tatas tuntas kalau Bandung. Oh ya. Rawe rantas utuh kalau Bandung. Rawe rantas malam putung rabas tuntas kalau Bandung. Rawe rantas malam putung rabas tuntas kalau Bandung. Hei. yo Au. yo Los. Oh ya. Yo. Ha ho. os Rapas tuntas kalau manggrung. Rawe rantas malang putung Rabas tuntas kalau manggrung. Rawe rantas malang putung. Rabas tuntas kalau manggrung. Oh. adik Oh iya. eh Ayo yo. Tos.
yo Selalu. a o Selalu. yo ya o Selalu. a oi Iya. Ho. yo Oh ya. Hae. yo Ya oh. Hae ho. os Ayo so. Hae. Oh yo iya. Rawi rantas. a Malang kutub. Ratas tuntas. Kalau Bandung. Rawe ratas, malam putung, rakas tuntas, malam mandung. Malang kutub. Ratas tuntas. ya Kalau manggrung. yo Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Ratas, malam putung, rakas tuntas, malam mandung. Rawe ratas, malam putung, rakas tuntas, malam mandung. Oh iya. Sambung. Bilang apa Mbak Sekar? Terima kasih sayangku. Sama-sama. Aduh. Oh iya. Ilahi kawi masku saring sagap sing saka lara bali mangalor saka kidul bangiro mangidul saka wetan bali mangetan saka kulon bali manglon saking ngersaning Gusti Kang Oh Maha iya. Ya ha selalu. yo Ha oh ha ho. o Ya oh. o Ya oh. yo Lo. lo Wayo anak diri bangun Wayo anak diri barat Saempun dur Yo Oh ya. Hae oh. Iya Oh Tos Selalu. Ao Selalu. ya. Selalu. Ya Selalu. Ya. Selalu. Oh Selalu. ya. Yo Oh yo. Ayo so. Dalah. Ya Yo. Yo. Ya Oh ya. Oh ya. Selalat. Ya Yo.
Bedek. Oh ya, oh ya. Anjir, sak menika wau babak kaping 3. Saking jadilan kuda